obat kanggo gudeg niku gampang sanget kok sakniki. Termasuk kula namung kula godhokne gula abang. Mencari solusinya pripun, ATM pakan. Setunggal tahun sekarang sudah jadi 40 lebih. 40. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak, akhirnya ketemu lagi setelah beberapa hari kita nggak ada update video sama sekali ya. Masih dikabari Pucang Laban yang membahas semuanya itu sesuatu yang nyata, fakta, dan dikemas dengan apa adanya. Kali ini kita di kediaman Pak Karim, kita sowan ke sini. Beliau adalah seorang peternak kambing dan segala sepak terjang beliau di Pucang Laban kemungkinan semua sudah pada tahu. Monggo kita sepik-sepik kecil-kecil ya, sepik-sepik sedikit-sedikit tentang gimana lara-lare beliau kok ngopeni kambing sampai segitu banyaknya. Sugeng enjing Pak Karim. Sugeng enjing Mas. Anu Pak ngapunten niki badhe nedi-nedi pirsa tentang lara-lare jenengan niki kok menekuni peternakan kambing niku pripun niku? Nggih, ngeten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Prospeknya ngopeni kambing asal mulane kula kan orang perantau. Maksudnya penggayaan iki namung kesah. Lah, terus sak menika sampun menetap wonten dalem kan intine kan jibek. Ndak duwe penghasilan, lah akhirnya ada modal kira-kira ya sekitar 40 juta. Niku kula tumbasne kambing babon niku 10. Terus doro-doro harga 14. Niku sekitarane 12, terus kula tumbasne pejantan harga 23. Niku setunggal. Lah kandangipun menika nggih sampun wonten kandang rumiyin nalika pitik kan bengkrat. Kisahe ngoten niku, terus sak menika akhirnya duwe modal 40 kula tumbasne oleh 22, sekarang sudah jadi 40 lebih. 40 nggih. Wah, luar biasa. Niku berapa lama, Pak? Setunggal tahun. Setunggal tahun. Nggih, kula masuk tanggal setunggal Agustus. Nggih. Dari 22 ekor menjadi 40 ekor hanya dalam waktu 1 tahun. 1 tahun. Terus selain modal, selain kandang, apa saja Pak yang dipersiapkan untuk ternak lah istilahnya? Nggih, kalau untuk ternak niku menurut pengalaman kula saking ATM pakan. Pakan nggih. Nggih. Kejahe umpami badhe peternak nggih saderengipun kudu tata-tata lahane pakan. Mangke suatu saat kambingipun pun wonten, lah niku ngarite saged sekesa. Oh, ngoten nggih. Berarti insyaallah lek musim rendeng ngeten iki insyaallah kula pun gadah persiapan lahan liar lemah 300, tapi kalau untuk saat musim kemarau itu yang dipusingkan kalian pakan. Oh, pakan berarti pripun. Mencari solusinya pripun. Oh nggih. Berarti untuk jaga di musim ketiga sing larang pakan teng Pucang Laban iki khususnya nggih niku jenengan sedia bang pakan sekitar lemah 300 nggih. Terus niku nutun nggih untuk kambing 40 ekor niku. Nggih insyaallah mangke insyaallah nggih umpami kurang kan mboten kathah. Jadi masih ada persiapan stoke tasik cekap corompone ngarite nggih mboten sepinten dangu. Kan tergantung masa kemarau nanti berapa lama.
Nggih nggih nggih. Terus anu Pak, ngeten iki lemah 300 niku pakan hijau jenis napa mawon? Gajan odot niku 1.200, gajan pacong 1.200, selebihnya kalau tanemi suket biasa. Suket biasa. Nggih. Dados sing dipakakne wau niku suket saking kebun piyambak. Nggih, saking kebun piyambak. Terus kula taburi garam. Wah, ngaten. Mantep. Wis Pak D, Bude, lah ngene iki lho. Apa istilah komunikasi terus konsultasi, oh ternyata sangat bermanfaat ketika awake dhewe wedhus sampai ora mumet musim ketiga nggih nandur suket dhewe. Terus selain niku Pak, terus untuk perawatan kambing niku kan biasanya antara yang cempe, remaja ataupun dewasa kan perawatan kan benten-benten. Niku wonten perawatan khusus napa mboten? Nggih, lek kula biasa mawon, Mas. Masalahe ngeten. Sing penting wedhus niku kebersihane dijaga, terus pakane niku mboten terlalu basah, insyaallah aman. Oh, nggih nggih nggih. Terus untuk perawatan paling nggih pilek watuk kula namung kula godhokne gula abang. Godhog Kula tambani niku kalih temulawak namung ngoten. Komposisine pripun niku? Komposisine nggih pokoke semaune mendone. Oh, sak geleme asale ngombe. Oh, nggih nggih. Berarti ketika wonten sing pilek jamune namung ngoten niku. Lah niku kan kathah to, Pak. Sing tiang-tiang rencang-rencang peternak niku kadang niku sok bingung. Lho wedhusku kok gudikan. Akhirnya secara tradisional pun terkenal nggih. Niku kan mitos bahwa dilumuri oli bekas niku saged mantun. Wah, niku pun terlalu kuno sanget, Mas. Nggih nggih. Nek prinsip kula obat kanggo gudhek niku gampang sanget kok sakniki. Obate nggih mboten larang, nggih saged dijangkau setiap peternak kok. Lek mboten salah obate niku namung 12.000 niku kinten-kinten nggih untuk wedhus 3. 3 kali suntikan? Nggih, terus suntikane niku namung 2.500 harganya. Niku lek saged nyuntik piyambak nggih disuntik piyambak mawon. Nek kula ndamel obat permetin. Permetin nggih. Berarti permetin 1 botol 3 kali suntikan. Nggih. Terus biasanya gudeg-gudeg sing jemblok-jemblok ngoten niku luntur berapa kali suntikan, Pak? Nggih, paling 2 kali, kadang-kadang pun saged luntur, lenyap. Halus mpunan. Pun halus nggih. Masalahe kula pun nate nggih ngoten niku disarani kalih kanca kon nguli, lah kula ngguyu mawon. Akhirnya kula tumbasne permetin, kula suntikne jarak 1 minggu pun mriki tiange pun lali. Nggih. Ngoten niku. Terus anu, wonten vitamin-vitamin tambahan ngoten. Soalnya kula wau ningali niku mindone jenengan niku kok sae-sae lemu-lemu ngoten lho. Lek vitamin kula nggih namung damel mineral. Mineral nggih. Nggih, minerale nggih jumlahe premik ngoten niku namungan. Kalih uyah. Diberikan setiap berapa hari? Nggih, lek premik niku setiap nyombor kula paringi setunggal. Nyombore kula namung setunggal. Nggih. Terus selebihnya niku pakan hijauan. Ya berarti combor setiap hari nggih. Nggih, setiap hari 1 kali. Nggih. Terus ndamel anu napa niku? Combor. Kula combore ndamel gamblong. Nggih niku, ngoten niku. Oh, nggih. Gamblong kalih polaris tunggal gegem niku untuk kambing 2. Terus katule nggih katul ledet biasa nih. Oh, nggih. Cari yang ekonomis mawon. Masalahnya napa nih awake dhewe kan istilahnya kan petani niku lek saged kan untunge, Mas. Nggih. Mengke lek di damel pakan sing sae-sae niku nggih saged, tapi mangke keuntungane peternak niku kirang. Dados anu, Pak D. Mbah Karim niki sudah merubah mindset nggih. Biasanya tiang-tiang niku ngopeni wedhus nggih tombo kesela iki sudah merambah ke sebuah industri, sebuah nilai sisi-sisi ekonomi. Kita sebagai peternak kambing juga harus merubah mindset kita bahwa kambing itu bisa dinilai dikomersialkan, bisa diambil sisi-sisi ekonomisnya. Ngoten nggih, Pak D. Nggih. Terus anu, Pak. Terus niki kan mendo pun kuwatah ngeten pun sekandoso niku tasik ketok kok tasik waduh mayem mboten nate teng peken ngoten. Terus pemasarannya pripun niku?
Sementara niki kula dereng masarne nggih namung kula damel aset rumiyin mangke lek pun waktunya nggih. Mboten bingung lek masalah pemasarane lek bagi kula. Nggih kanggo peternak-peternak sing enggal aja wedi. Lek wedhuse ora payu selama awake dhewe sik iso ngarit, alhamdulillah. Nggih. Isih iso Nggih. panggah maem ngoten. Terus niki anu, balik malih teng soal pakan wau, nggih. Terus umpami dikalkulasi nggih. Per kambing niku per hari umpami dirupiahkan niku menghabiskan pakan berapa? Ngeten nek kula kalkulasi Nggih. pakane kula nggih ekonomis nggih mboten sae tapi nggih wedhuse sampean pirsa kiambak. Nggih. Antawisipun 1.800 teng 2.000 niku untuk kambing satu sekali makan. Berarti 1 hari 3 kali makan. Nggih. Mboten kula namung sekali. 1 hari sekali. Selebihnya kan Oh, nggih. dian suket. Oh, nggih. Wah, berarti mantap nih Pak D. Ternyata kalau cuma 2.000 itu kalau kita hitung-hitung kita yang kalkulasi ternyata yo enak sisi-sisi kok ekonominya. Jadi sampai aja wedi lek arepe ngingu kambing. Asli iki wah. Lek sampean Lek saran yo saran kula Pripun, saking dateng rencang-rencang peternak sing tasik duwe angen-angen ajenge ngingu. Wis ora usah wedi-wedi. Selama isih iso ngarit, isih enek suket, insyaallah isih titik aman. terus anu Pak. Niku aku kula ero kok wonten sing anu sing meteng niku anu istilahnya nalika ngawin niku ndamel jasa pengawinan atau dikawinkan sendiri. Ngaten. Kula setiap 10 indukan niku kula nggadahi pejantan setunggal. Berarti pun mandiri Nggih, sedaya niku mandiri. Dadi kersane keuntungan niku wonten. Sakniki umpami nggih, umpami ngawekne penake omong setunggal kawinan 50. Nggih. Niku kali wedhus 10 sudah 500. Lah nek nggadah kiambakan namung tumbas jamu pinten to paling-paling larang nggih 50. Jadi awake keuntungan 450. Nggih. Setiap kambing satu sesi sedoso. kambing niku. Terus anu, Pak. Wonten jamune napa pripun untuk pejantan niku? Nggih, lek untuk pejantan ya awake dhewe ibaratnya awake dhewe ae. Nggih. Awake dhewe wong selagi gawe jamu ndok madu. Nek kula ndamel ndok kalih bubuk kalih madu terus kalih mrica niku kula damel jamu kiambak nggih kula damel wedhus. Dadi wong iki ya greng wedhuse tansaya greng ngoten. Terus komposisine pripun niku? Komposisine nggih bubuke setunggal sendok, umpama telure 3. Terus nggih napa niku mricane serbuk niku nggih kinten-kinten diarah-arah kiambak lah. Nggih. Tergantung anune niku pemakaiane damel kathah kenging, kedik kenging ngaten. Oh, ngoten nggih. Terus pemberian jamun ini niku setiap nggih setiap umpami bending niku kan umpami ajeng kawin kan pun semerep. Oh, ini sing satu iki njaluk kawin. Nah, malamnya dijamoni Mas Bro. Jamoni nggih. Dan kuat awake dhewe lho arepe ngono ya jamu kok. Terus niki anu, napa niku malih kinten-kinten pelepasan kambing niki berapa bulan sekali atau pripun niku? Nggih ngeten niki kan sementara niki kula tasik damel ukuran. Kersane wong niku mboten ragu. Asale open-open wedhus. Kula jarak 2 tahun niku umpami modal 40 niku mangke dadine pinten. Nah, lek insyaallah sementara niki kula kalkulasi mboten rugi. Nggih. Tasik wonten untungipun daripada umpamane kesah teng Malaysia malih sakniki keadaan nggih pun rada angel, mending kanca-kanca ternak wae. Nggih. Pak D, dari bahasa Pak D Karim yang sampaikan ternyata Pak D Karim itu adalah orang yang selalu belajar, tidak menganggap dirinya adalah seorang yang berpengalaman walaupun bidang usaha apapun telah beliau tekuni dari jauh bertahun lalu loh Pak D. Jadi mindset seperti ini, mindset
belajar dan terus belajar harus terus ditanamkan pada diri agar kita bisa tetap berkembang dengan maksimal dengan potensi yang kita punya. Terus Pak, niki ngapunten niki. Untuk perawatan sudah, untuk makan sudah, terus ini kambing diopeni seminten dangune untuk istilahnya tes the water. Nah niki pesan-pesan untuk para peternak, kawan-kawan peternak di Pucang Laban, monggo. Nggih, lek pesan-pesan datang peternak monggo. Mboten usah ragu dan bimbang. Lek memang ada minat peternak, wis terus noe. Selama gunung isih enek suket utawa sampean duwe bang pakan, insya Allah selamat. Selamat dunia ya selamat akhirate. Amin. Nah, Pak D, sementara itu dulu. Next kita sambung dengan video dengan bahasan-bahasan yang jauh lebih mendetail ya. Ini untuk introduction saja bahwa Pak D Karim sekarang ngingung ngopeni kambing ya. Ya wes gitu saja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nembah nuwun niki rawuhipun sampun saged ngliput wonten mriki.